Apa? Sing penak. Ya sak jaluk sampean apa? Apa biasa lali? Piye? Hah? Ya wis. Balik. Apa Mbak? Ih, balik neh, prawayare neh, Rek. Gawe nang anu MP3 ae. Ya jalan, Boy. Ya kanca iki sing kedina
jan semangat ibu-ibu RT loro RW 4 Kuningan ini jan luar biasa. Sayangnya iki lho, mikir men diwai ya jan aku melu mumet ya.